tresna treseng karsa mamayu ayu nipraja ora ngono lha iku mah awewek tengah wengi kok padha kluyuran iki jane senengane milukan ya Ramon bujune pras sing anu betul ya iya sing biyen ora iku pancene obate rada entek disebut berarti sing kawak kae wah sikil ya lungguh sing penak dipasno nek lungguh dipasno wis pas tenan pas penak biasane nek ora pas ora penak lho oh pas tenan ya pas bolongane iku lho kursine ana bolongane lho ana tenan to nggo dantut ngantru menang aku nang Gria ya menang padha ngrungokke aja ana sing diomong tak jotosi iki kalau ngomong aku ora mentolon jotos iku nek plebat lah iki lho awal lo giepeng kaya ngene aku ora mentolon jotos kok nek plebat iya lho kowe karo aku kula tuwa aku malah jenggong wong yo jangan berteman jangan berteman sana kau
Darwa parwa tunggal besan ing Baskara denepna yekno sabarang ayu sembrono.
goblok kowe bocah cilik kok. Penak. Mangko nek ra iso ki tak jajali. Penak wis sawentara. Ah, kok kandha. Mengarepe niku le. Keblebong. Piye? Penak niku amu sawentara. Keblegong. Nggih. Kok kandha? Lah nggih kualat Lah kula. wong penak kok keblegong ki piye to? Penak nggih sawentara wis. Ah, sing kandha ki sapa? Ampun dipun lajengaken. Kembang Jaya. Aku iki pemo lho ya. Lah nggih IP. Ha ning ipe wong aku ki kepen ngrasakno kok karo kowe kok malah IP piye to? Piye iki? Kok piye? Sampeyan niku Wis to. cilik nganti sampeyan iki gedene sampeyan sing ngomong lho Mbak Yu. Wis ngerti mergo cilik nganti gedhe kowe tak mong iki aku ngerti kabeh. Mula ape piye wae aku sing ngrasakno mengko ben wong liya nek wis bar. Ampun. Ampun Gojek. Siti ngono wae aku wis trimo. Oh, ampun Gojek kula ajeng Kembang tegal banget. Kembang Jaya. Semongko. Kok sajake kok kowe kira ngajeni aku to? Lah Gojek nggih mboten lucu sampeyan. Lah kok Gojek ora lucu ki piye? Lah niku kok seneng kalih kula pun. Apa ngene wis jajal ning kene piye ora apa-apa. Jajal. Ala wis ben apa ning Sorowet aku sithik wae wis trimo Kembang Jaya tenan. Atiku sing tak tresnani iki mung kowe. Saru. Saru. Nggih. Kowe saru. Saru. Lho, kowe cah cilik kok ngerti saru. Lah cedhak kalih yang wadon dereng nate kula. Urung tau tak ajari, Jari napa? ben ngerti, ben roh, ben tau. Gredeg kula. Ah, sing kandha sapa? Gemeter kula. Kowe gelem apa ora? Mboten. Siti ra gelem. Sithik napa sih sithik? Alah, duletno sithik wae aku trimo kok. Oh, sampeyan nanggep Kembang Jaya. Es krim napa? Sithik tenan. es krim napa-napa kok sithik niku. Ayo, jare yo es krim. Wong sing duwe es krim iki kowe kok. Pun. Mula saiki ngene yo. Aku halus iso. Kasar iso senajan aku wong wedok. Kula niku sagete mung alus mawon kasar mboten saged. Ah wong kasar ra iso lho wong kowe iki ngladi sithik wae genahe ra karuan kok ra iso iki lho. Nek kadinangan Kang Mas Kumayana. Ah sing kandha sapa? Suwe-suwe nggih konangan. Aku kasar lho karo kowe. Mboten Nek apa. kowe iki kandha kaya ngono. Aku iso dandang tak unekke kuntul. Kuntul tak unekke dandang. Piye? Aku Mboten nesu percaya. iso kok. Niki Kang Mas kula nggih mboten percaya. Aku ora percaya. Nggih. Bojone iki aku jare. Lah pun ngertos watake Kembang Jaya. Kembang Jaya. Nggih. Wis to iso. Aku latinono sithik wae aku Boten, trimo. boten. Engko nek gelem lati karo aku ora bakal nesu. Mau kandha kaya ngono aku mung lame samudana. Pun. Rego kowe iki gen gelem karo aku. Ampun dipun lajengaken Mbak Yu Kincong Sari. Pun sampeyan niku eling kula niku sinten, sampeyan niku sinten. Kowe Nggih. bocah cilik Nggih. ndek wingi sore. Nek kowe ngandani karo aku mulang karo aku iki ora ana gunane. Aku mau kandha kaya ngono bakal tak aturake bojoku. Mbak Yu Kincong Sari yo kene duwe tumindak lan pakat sing kaya ngono. Nek nganti wadon lawan Kang Mas Sukmayana mindak kaya ngopo juga. Ya mas, ya
sing tumapak ana ing Pendopo Mojosemi. Kalebu keluarga uga ora ana katon apa kabeh iki mau satemening padha nindakake marang kewajiban. Ya, ndak suwunake marang kamuraning Gusti kabeh nganti ana dadi. Tegamu ana ing pendopo. Ora caos bebungah. Nanging kaporo kuwi tawang-tawang kami. Aku kepengin mendhet. Satemene ana wahanan ana ing dalem Taman Sari. Dadi contoning kabeh bocah-bocah wadon ana ing Mojosemi. Menika leres ning pangapunten saestu Kang Mas. Iya. Agung pangapuraku keng lumentah marang sliramu. Ana Kula wau rak saged jagung kaliyan sedaya para banteni. ya Ning menika malah boten wonten paraning dumati malah sedulur panjenengan Kembang Jaya. ana apa? Sik. Sing nak omong kuwi mau sing arang-arang men cetha gampang gunom. Lah kenapa? Sedulurku Kembang Jaya Kembang Jaya niku nuweni kula wonten ing Taman Sari. teko ning Taman Sari. Nggih, malah piyambakipun kanca ajeng nyuwun sithik kalih kula. Perkara kuwi lah ya ora lumrah. Umpamane nak sedulurmu iki mau njaluk sisi gek panyuwune iki mau mbok menawa kepengin dakar, kepengin ngunjuk iki lumrah. Boten niku. Lah apa sing dijak? Malah kandhane niku ajeng ngepek bojo kula malah kula ajeng diprawos. Kowe aja sembrono kandha karo aku. Nak Kembang Jaya kuwi duwe rasa tresna karo. Menika saestu Kang Mas. Kembang Jaya ki nom-noman. Umpamane nak dhewekne ki seneng omah-omah, mesti kandha karo aku. Lho kok tega-tegane nganti nembung tresna karo aku. Piyambakipun ngertos saben kula menika wonten ing syukuran. Ngertos nyamping kula piyambakipun nuju prana kalih kula. Jur kula menika tiyang punjur kados pundi. Kula lumasling semua. Kowe rumangsa isin mergo ditembung karo Kembang Jaya. Kandamu kena tau gemi. Timbali Kembang Jaya. Timbali. Kembang Jaya. Tak timbali suwe ning gone Pendopo Mojosemi. Aku kepengin takon karo kowe. Jawab apa kanthi sucining ati. Apa bener kabeh kandaning Mbak Yu? Nak kowe tresna marang Mbak Yu. Kowe kudu wae. Kok ora mau tuku tahu sakalah.
tanggung jawab kuwi aku. Kembang Jaya. Setia tuhu marang pun kakak. Sembah sungguh. Iki sing kok karepan. Mbak Ayumu kuwi sapa? Bojoning pun kakang yo kene kowe tikulan mentolo tresnani marang Mbak Ayu. Saklebeteng pulang kaling sak rambut kula saha paribasan boten wonten niatan terat ati kula kepengin jamah dhateng Mbak Ayu Kencok Sari. Kanggo pawadan opo? Opo kira weruh? Jagat iki gelar ombo. Ora mung sak godhong kira. Kowe wong bagus tole. Nanging tumindakmu gege mangsa wani jamah marang Mbak Ayu padha karo mirani. Aku rasa kok ganduli, aku tak meneng wae. Kon tenan iki. Kon mendel tenan. Kon iku sing kuwatir nek sampean meko sida ngejus nek sampean iku gelo lho. Aku nak ana ngene iki aku ewah kabeh ngandani. Karane nek gak ngiwar ya nengen sampean iku. Piye? Make riyen sabar. Dadaku senut-senut mapek. Ambarsari, Pun Kang Mas. opo karep nggundeli? Nggonku bakal mateni kelawan Kembang Jaya sing wis wani ngrusak pager Rahayu. Ngaten lho nggih Ndoro. Kula badhe matur kalih jenengan. Kowe arep kondo? Nggih, Kondo perkarane kula niku badhe bloko kalih jenengan. Nek kapun nesu saestu lho nggih. ora waton nggonmu kondo ki mau cetro. Jan-jane niku. Sajen Kembang Jaya menika mboten lepas. Lah iku leres boten lepat sampean iku kok. Kowe aja sembrono. Kowe kok kondo nak Kembang Jaya itu ora kleru. Kula niku kuwatir nek jeneng gitu. Kelane mawon kula ajaib menika. Ngono diaji. Kang Mas. Ken matur si Ambarsari Ambar sekali. Yen pancen kowe arep kondo kudu sing cetha. Apa sing arep atur ki kelawan aku? Jane rak ngeten. Angger kon nyakak kalih sampean. Kae supados boten sida mateni kalih Kembang Jaya. Jalaran Kembang Jaya niku boten pun. Kok bisa kondo? Kalamun Kembang Jaya ora kleru. Sing dasare kepiye? Dasaripun rak ngaten. Kae sekawe niku sing seneng boten Kembang Jaya. Neng Doro Putri Kencok Sari. Sing seneng tak patenane Kencok Sari. Akeh aneh. Lah lho, dari cincin guliran diamak. Oh jebul bajingan Kencok Sari. Bareng kowe kandhake. Sing kleru kuwi dadi Kembang Jaya nanging Kencok Sari. Cetha kowe matur walopo. Kalamun sing ditumindak kaya ngono ku mau Kencok Sari. Dhewe ning ngelos. Tegese sing luput
Dede Kembang Jaya nanging Kendosa. Yo, lagi kebranan jroning atiku mergo kabeh iku mau entuk aturing garwa aku sing Kendosa. Mula aku luput njaluk pangapuramu sing iki ya. Berak meni pangapura karo aku. Perkara iki sing tanggung jawab lawan bojoku aku. Kono kudu bali tak bojone bojoku ya.